C, sehat? Kok awake cuwili? Diet ya, C? Kok awake cuwili? Sehat? Mbak, tulang mbak tahune mbak? Kok cuwili men nyapa? Tangane kok malah cuwili? Piye? Mbak. Dulu tembak tak tekan aja. Nyapa kok malah cuwili awake? Tahu. Nyapa awake kok cilik nyapa? Nyapa? Ora apa-apa, Mbok. Marai nyapa kok malah cilik nyapa wong dina diberi mega panganan, Enggak nyapa-nyapa? Enggak, maksudku loro apa ora? Loro? Diinane kan loro gatel. Wong loro gatel. Ketularan mega ya? Enggak. Nah ini maksudnya nggak nikel Pak Kadi gini. Engko tak senenane ya. Kok rumen tanganmu lho cuwili iki lho, tanganmu cuwili. Tangane. Ini lho. Ini lho. Mandesku. Wah, mumat. Dilone ngono. Tak suamplukane kok. Suampluk jas e. Ya. Ora usah dipikir. Ora usah dipikir. Ki rambutnya kayak wis dua apa to, Cek? Delok, Enggak keramas Enggak ndek sampo. Nggih, rambutku ilang. Sampone ilang. Layak mega dinge keramas. Rambut apa Bawin sampo Ilang. Sopo njipuk? Mbah wong lho. Wong nyulo. Wong kuwi sampe arep sukun. Wong nyulo sak bar soklin. Wah layak Pak mudenge keramas biasane ra keramas. Wes engko dijangan tahune. Jangan. Mandare koe tan ngono. Nyulo.